ngawur mangawur rahen tengarane ngaturit gumaku pun teter-teter teter kaya Pandriting turung badi kata engker Bodraya sabit Panjengguni werti man kulusung pawati man senggunar Betangatar kulusung ngabar Panjengguna seklo Mentos paman semula sampun tiyang-tiyang kepareng kulusung pawartos nopun gawe katos sing masyarakat man hingga kula aturi njara taringane putra jinganti keng Banjar Dulur kula pun Dursasana Kau paman semula aturaken Hermina Kota manher kesipun toya Minolang kota pangocak wato sulam malih kasrambang tirta beno gelis kula iso kabar mas Suwun pamanajan putra jenengan dipun bono kring kula pun jaya jotor nyadong kawuh kula pun Bambang Swata mengingadong kawuh paman kula pun kali katos sing masyarakat iya yang nggih anak-anakku kabeh sata kula mula kowe padha ndak timbali ngadhep ning pangarepanku ngerti yo dina iki kadangmu para pendobaka Yasa Bali utawa Pura Kancana kula dina iki anak Prabu Duryudana kaping 8 diaturi rawuh nang negara Yamarta kinten ngestreni adeking Bali Pura Kancana nanging anak Prabu Duryudana puku ora bakal moko negara Ngamarta wah njlalah kok dadi ana Tamagung saka negara Jonggribek arane Encening Gumalung kuwi keseting Prabu Nirataksaka. Dene golek menungso kang kedungan Udira Seta kanggo tumbal negara ing ujung Gribek ngene ketaman Pagebluk Mayang Para iki malah tiba kebeneran yo nggih. Kula nggih padha tata siking kaprajulitan gegamaning Aligayuh bebarengan karo wadyabala saka ing ujung Gribek Lenah ningkes kan para Pandhawa kabeh temekane mati. Weh yen padha mati isis anak Prabu Duryudana dadi ratu nang Ngastina Sarana. Sing krah-krah walaman. Wali kuwi wit kunjungan to jambul mireng kula ajeng mateni Pandhawa pun lakon napa? Sama ajeng mateni Pandhawa mateni Petruk niku menangan lho Mas. Jaman iki dibantu karo wadyabala saka ujung Gribek. Dereng Gumalung kuwi ndase iki celeng ning awake iki buta kuwi sekti Mandraguna. Pae pasang mati bisa bali urip meneh. Oh nggih nek ngoten pun manut. Pun mengke sinten sing mati Bendana apa kula wis ana pendatang. Akan swatama punya magawe paman suluh timbangan dawuh kula dina iki marang nggih aja kaya bocah cilik metu ing njaba